الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Ingkang kawula hormati takmir Masjid At-Taqwa Syawal, bapak-bapak, ibu-ibu sedaya jamaah ketakjian ingkang dimuliakan dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah ing dalam kesempatan punika kita tasih diparingi kali Allah Subhanahu wa taala nikmat ingkang arupi iman lan Islam, nikmat ingkang arupi kesehatan sehingga kita tasih saged istiqomah angin kita ing dalam mendalami agama melalui kajian ketarjian ing dalam medal puniko. Salawat dan salam mugi-mugi tetap kunjuk dumateng jenengan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganipun, sahabatipun lan sedaya tiyang ingkang anderek sunahipun sampai dinten kiamat. Bapak dan ibu sedaya ingkang dimuliakan dening Allah, insya Allah kita tasik ngelajengaken topik utawi pembahasan sing wonten kaitanipun kalih ibadah korban. Winginane pun kita bahas mulai apa sing disebut korban lan ugi piye to sejarahi ibadah korban. Lan ugi sampun kita bahas macam-macam binatang sing saged didamel korban. Nak jenengan badhe tumbas sapi utawi wedhus didamel korban niku dus pundi sifat-sifate, terus umure, terus jumlah binatang korban niku winginane pun kita bahas. Nak wedhus siji tangge tiang setunggal, tapi angsal sak keluarga korban damel wedhus setunggal. Soalnya korban itu nama sunnah kifayah, sunnah menawi teng anggota keluarga niku wonten tiang sing lampai berarti nama nyukupi sing liyane, nyukupi nama sing liyane atau nyukupi anggota keluarga sing liyane. Winginane pun kita bahas nggih. Wonten hadis Abu Ayyub Al-Ansari nyeritakake dus pundi tiang-tiang ing dalam zamane Nabi niku nglakoni korban. Teng mriku dijelasake kana ana sapa arojulu wong lanang fi ahdi nabi ing dalam mangsane Nabi iku yudhi korban sapa wong lanang bisa dikelawan siji wedhus anhu kanggo awake dhewe wa an ahli baitihi lan kanggo ahli baitihi, ahli baiti maksudnya kanggo napa keluarga nih. Berarti korban atas nama keluarga niku angsal. Tapi nak misale sak omah bapake nggih saged korban ngorbani piyambake lan anggota keluarga nih. Misale ibuke nggih pengin nderek korban terus tuku wedhus dhewe, berarti sak keluarga wedhus loro nggih angsal. Tapi nak menawi mampuni namung setunggal, berarti setunggal niku napa nyukupi kangge sedaya anggota keluarga niku. Berarti nak korban ndamel nama keluarga niku angsal. Meskipun nak teng masyarakat winginane pun kita bahas nggih. Biasane korban niku jenenge niku di puter bapak lan ibu sedaya. Misale saiki bapake, esuk ibuke, esuk anake. Nak bapake lan ibuke pun dewasa mboten masalah ngono. Dewasa terus mampu. Tapi nak pas anake. Anake biasane cek cilik, cek nama, cek sekolah MI atau cek sekolah SD terus
korban. Nah, bapake sing mampu sing balik ora korban. Dan niku umume teng masyarakat niku kados niku nggih. Tengen kula umum kados niku. Winginane kula ngaji teng Cepu, kula tangkleti. Apa teng Cepu nggih kados niki? Jere jawabane yo nggih. Tapi tak teng Sawang nggih sami nggih. Sami napa mboten? Mboten, Pak. Mboten sami, Pak. Ya soalé wis ngaji tarjih lan niku. Nak tengen kula biasane kados niku nggih. Biasane panitia ngumumno kan biasane diumumno kalih panitia banter lho niku. Sapi niki disebut jenenge dada enek napa jeneng cah cilik sing wong tuane berarti ora korban padahal korban niku kanggo wong sing mampu terus yo wis balik lan niku dan niku napa sing kedah kita napa mangertosi oleh sebab niku nak kita ngaji kan paham ya berarti nak bapake wis korban otomatis anake yo ketut nah ngene. Terus kita pun bahas pilih nak wedhus niku mboten angsal syarikah atau syirkah. Maksudnya napa patungan. Berarti nak wedhus siji yo kanggo wong siji utawa kanggo wong siji sak keluargane. Napi nak korban sapi niku angsal syirkah. Sirkah niku patungan urunan gitu. Tapi maksimal pitung wong. Nak kurang saking pitung wong asal, misalnya jenengan golek rombongan kok niku Pak kelompok sing papat durung enek sing daftar Pak nggih sakniki. Dereng wonten, misalnya mengke wonten sing daftar dadak ngoleh wong 5, kurang wong 2. Tapi wong 5 niku saged tumbah sapi. Ya berarti angsal. Misalnya mau oleh wong 6 kurang wong 1. Tapi tetap iso tumbas sapi nggih. Angsal. Tapi nak wong 7 duweke merepet kabeh, Pak. Gak cukup no. Mergo urunane pinten, Pak? 3 juta nggih. Lah wong 7 niku mboten kiat urunan napa? 3 juta. Misalnya kuwate mau 1,5 juta, tapi 7. Terus ping pitu intine gak iso tuku sapi siji. Wis nak ngono golek tambahan, akhire oleh kelompok wong 8 utawa wong 9 niku mboten angsal. Lah artosipun nak sapi niku oleh sirkah oleh patungan tapi maksimal 7 wong niku. Nak ngluwai 7 wong mboten angsal, tapi nak kurang angsal wong jenengan piambaan saged tumbas sapi sing memenuhi kriteria hewan korban maksudnya ya syarat-syarat hewan korban usianya macam-macam niku terpenuhi jenengan korban setunggal sapi kangge jenengan piambak angsal niku nggih alasane napa alasane winginane pun kita bahas wonten hadis Jabir ibn Abdillah teng mriku dijelasake. Naharna kita mbelih korban ma'a Rasulillah ing dalem sertane Rasulullah amal Hudaybiyah ing dalem taun Hudaybiyah al-baqarata an sab'atin ing sapi an sab'atin kanggo wong 7 makane nak sapi angsal syirkah utawi musyarakah nggih menika patungan niku. Terus sak niki Bapak lan Ibu sedaya kang dimuliakaken dening Allah niki kita membahas penyembelian binatang korban. Sing nomor setunggal niki sing panteng Pak nih. Nak jenengan pe korban niku wonten persiapan. Wonten napa? Persiapan. Persiapan ini sak liyane dhuwit Pak. Nak dhuwit niku jelas Pak ya. Nak jenengan dereng persiapan dhuwit ya mboten saged korban ya otomatis niku nak persiapan dhuwit niku otomatis ya. Tapi maksudnya persiapan niki persiapan mengke nak jenengan pun mlebet tanggal setunggal Dzulhijjah. Tanggal apa setunggal? Dzulhijjah. Artosipun wis napa Pak bulan besar. Jenengan boten angsal ngetoki kuku. Kuku niku
ya kuku tangan, ya kuku napa Pak? Sikil. Terus motong rambut. Ya rambut sirah. Rambut napa Pak? Rambut sangi sore sirah lan sak terus niku Pak. Maksudnya rambut sing wonten teng badan niku mboten angsal di potong. Dan nak dicabut terus pundi Pak? Wong motong we gak oleh kok apa maneh? Nyabut-nyabut niku kan luweh nemen timbang dipotong. Nak nyabut niku sahoyote kan ketut Pak. Niku. Makane napa dicabut nggih mboten angsal. Sampai jenengan ngelampai ibadah korban. Misalnya nak ibadah korban ini dibelih tanggal 10 Dzulhijjah ya, sampai kewan korban ini dibelih. Nah tanggal 11 atau dina tasyrik ya berarti sampai kewan korban ini dibelih. Pokoknya yang penting patokannya apa? Sampai kewan korban jenengan dibelih ini kok. Nak teng tanggal 10 ya tanggal 10, nak tanggal 11 ya 11, rolas ya rolas, nak telulas ya telulas. Oleh sebab niku mengke jenengan nak potong rambut Pak niku sak jerenge napa tanggal setunggal. Jadi mengke jenengan misale tanggal malam napa Idul Adha kan 28, berarti tanggal apa Pak? Tanggal sijine niku tanggal apa? 18 atau 19? Mengke jenengan tingali teng kalender mawon nggih. Ah niku. Niku napa? Tapi patokane srengenge surup. Nah niku. Nek gak 18 ya 19 ya niku. Pokoke mengke jenengan tingali nggih. Niku napa? Berarti jenengan sak derenge napa? Nak pingin potong rambut yo sak derenge. Nak pingin potong kuku yo sak derenge. King napa kok kados niku Pak? Soale Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh niki teng hadis Ummu Salamah nggih. Idza ra'aitum hilala Dzulhijjah, idza nalikani ra'aitum ningali sapa sira kabeh hilala Dzulhijjah, ing hilal wulan Dzulhijjah. Wa arada lan ngersakake sapa ahadukum salah suci sira ayyudhiya ing yen to korban sapa ahadukum fal yumsik mongko becik napa nahan maksudnya orang ngetoki an sya'rihi sanging rambuté wa atfarihi lan kuku-kuku ni niki wonten apa Pak perintah sanging Rasulullah bilih wong pe korban mboten angsal apa ngetoki rambut mboten angsal apa ngetoki kuku nak pun ningali tanggal setunggal Dzulhijjah. Hikmah ini apa Pak? Hikmah ini wong ibadah korban niku dimensine purifikasi Pak. Purifikasi ini apa? Ngersi itu dosa. Berarti nak jenengan mboten motong rambut, mboten ngetoki kuku, niku jenengan angsal kamalul magfirah. Ampunan dosane luwes sempurna. Soale mboten wonten bagian anggota tubuh sing napa Pak? Kedemek geni neraka. Niku hikmah. Dadi ibadah korban niku nggih wonten dimensi spiritualitas atau dimensi napa? Purifikasi lan wonten apa dimensi sosial niku. Terus sing nomor kalih. Wong korban niku dipadakno kalih wong muhrim. Wong muhrim niku napa? Wong sing nglakoni ihram. Nah, sing jenengan nate ibadah haji, nate ibadah umroh, wonten apa? Muharramat al-ihram, perkara-perkara sing kedah napa? Didoi kalih wong sing nglakoni ihram. Kaya napa? Gak leh ngetoki kuku, gak leh motong rambut, gak leh ndamel pakaian sing berjahit, sing lanang gak leh napa nutupi si sirah. Terus napa gak leh ndamel wangi-wangian, gak leh ngumpuli bojo. Niku contoh-contoh napa perkara sing dilarang nalika ihram. Lah wong lakoni ibadah korban niku Pak.
dipadakno kali wong ihram atau wong muhrim, tapi dipadakno ne mboten secara totalitas. Maksudnya wonten sing beberapa persoalan niku sami kali wong muhrim, sing beberapa persoalan mboten sami. Sing sami napa? Gak oleh motong kuku, gak oleh motong rambut. Tapi nak jenengan pe korban apa angsal apa mboten ngumpuli bojo tetep angsal, Pak. Terus dusmundi nak damel wangi-wangian ya tetep angsal. Makanya napa? Dipadakno tapi mboten secara penuh. Muk sebagian larangan ihram. Soalnya napa, Pak? Wong sing gak budal haji niku dihubungno kali wong sing kaji niku. Nah niku nggih. Terus sak niki, Pak. Tebu niki penting, Pak. Wonten pandangan di kalangan ulama sinten Muhammadiyah. Biasane mengge nak pe menjelang Idul Adha, Pak. Ser-seran teng WA niku. Niku kuat tah. Pilih napa? Sing gak leh dipotong rambuti atau kukune niku kewan kurban e, mboten sahibul kurban. Maksudnya napa, Pak? Maksudnya kewan kurban e niku gak oleh dipotong rambuti, maksudnya bulune gitu. Soale kan kewan kurban niku kan wonten saking jenis domba, Pak. Atau domba ya. Dzaknun niku. Domba niku kan dijukuk bulune didamel napa, Pak? Kainnya disebut kain wol. Koko nak dijukuk bulune niku. Kewane stres, Pak, biasane. Stres. Koko nak kewan stres di korbano niku mempengaruhi kualitas daging. Dagingnya gak patek enak niku. Terus ngetoki kuku kewan sing dikorbano, Pak. Nah, jenengan duweni wedhus, kukune diketok, Pak. Terus sapi kukune diketok. Teng mriki umum nemu mboten, Pak? Wonten sing jenengan biasane ngurmat sapi atau ngurmat wedhus? Enek napa mboten sing diketok iku kukune? Mboten. Wonten sing ketok sing dikotoki wonten sing mboten, Pak. Tapi nak umume teng daerah kita niku mboten wonten napa sapi kukune diketoki. To jenengan ngrumat wedhus kukune di ketoki. Kok nak kukune diketoki niku kewane stres. Nak stres kok mempengaruhi kualitas daging. Nah niku niku alasane nggih, mengke jenengan tingali nggih. Biasane pendapat niku di-share teng WA niku. Niku. Niku alasan secara rasionalitas atau secara akal. Sing nomor kali secara makna bahasa. Soale napa? Hadis niku bahasa Arab kudu dipahami sesuai dengan kaidah bahasa Arab. Teng mriko wonten riwayat sing jelasake mangka nalahu dzabhun. Sapa wonge sing duweni kewan korban. Nalika pun melebet tanggal 10 Dzulhijjah, maksudnya tanggal 1 Dzulhijjah. Fal yumsik an sya'rihi. Dikengken nahan maksudnya gak motong saking rambuté. Wa atfarihi lan kuku-kukune. Niki kan wonten sya'rihi rambuté terus kukune. Rambuté lan kukune siapa ngono? Nak miturut pendapat mau mergo sing edek niku dibhun kewan sing dibelah timbang man wong. Berarti dhamir to kata ganti niku balik teng sing edek mboten sing adoh ngono. Berarti sing gak leh dipotong rambuté, gak leh dipotong kukune niku kewan korbané. Apa pendapat niki bener, Pak? Pendapat niki namung ningali setunggal hadis atau menggunakan pendekatan bahasa tapi kurang dalam. Dia kok kurang dalam, Pak?
Soalnya mboten ningali riwayat hadis sing lintu nipun. Teng riwayat hadis teng sing lintu nipun niku wonten teng kitab Irwaul Ghalil sing dikarang kali Syekh Nasruddin Albani. Ditelusuri hadise, Pak. Teng mriku ternyata wonten riwayat fal yumsik an sya'rika. Dikengken mboten motong an sya'rika. Sya'rika ka niku nduduhno wong sing diajak ngomong, Pak. Berarti Rasulullah ngomong karo wong, mboten ngomong karo kewan. Wala min atfarika lan uga kenek motong tenjukuk rambut to kulit min atfarika kuku-kuku siro kasiro ni lho to kuku-kukumu niku dudono nak Rasulullah napa ngomong karo wong sing pekur ben hatta tebah sampai belih sapa sira udhiyataka ing kewan korban sira. Berarti tengah riwayat niki, Pak, jelas dudono pilih larangan niku balike teng napa sahibul korban mboten teng kewan sing dikorban. Terus sing nomor kalih, Pak, kena apa kok kita berpandangan balik teng sahibul korban, Pak? Soale teng riwayat lintunipun niki nalika Sa'id ibn Musayyab niku tabi'in nggih. Nuturna hadis mau teng Ikrimah. Jerene Ikrimah napa? Alla ya'tazilan nisa'a wa tib. Bender wong sing pe kurban niku gak oleh motong rambut, gak oleh ngetoki kuku, tapi jere Ikrimah gak usah napa? Gak usah ngedoi bojo lan gak usah ninggal ndak napa damel wangen. Maksudnya napa? Ngumpuli bojo cek kenek, damel wangi-wangi antase ang sal. Mosok kewan gak leh ngumpuli bojone, Pak. Kewan duwe bojone napa mboten? Nisa, nisa wong wedok. Terus mosok kewan yo damel wangi-wangian bareng, Pak. Yo ora mungkin, Pak. Oleh sebab niku, Pak, dari beberapa ulama, Pak, ini wis tak cek, Pak. Meskipun pendapat sing mau, sing pertama mau ketoke kok masuk akal. Pokoke kewane gak stres, tapi gak enek ulama sing duweni pendapat dari lintas madhab, empat madhab. Sing napa, Pak? Duweni pendapat pilih sing gak oleh napa? Ngetoki kuku to motong rambut niku balik teng kewan korban niku mboten wonten. Sedaya sepakat balik teng sahibul korban. Oleh sebab niku putusan tarjih, Pak. Tahun 1976 teng Garut niku putusane sami. Bilih larangan niku bali teng sahibul korban. Meskipun mungkin jenengan, Pak, sing nulis niku nggih ulama Muhammadiyah, tiyang Muhammadiyah, tapi niku pendapat pribadi, mboten pendapat tarjih. Makane jenengan gak usah mamang. Jenengan derek pendapat tarjih, soalnya nak teng Muhammad dia wonten pendapat pribadi kali pendapat organisasi, Pak, atau pendapat tarjih niku tetep dimenangno pendapat tarjih. Soalnya nak pendapat pribadi niku mboten napa mboten kuat secara organisasi. Oleh sebab niku dalam pandangan tarjih larangan motong kuku lan larangan napa ngetoki kuku niku balik teng sahibul korban. Terus saat ini kita bahas waktu mbelih kewan korban. Mbelih kapan? Teng ayate napa? Fi ayyamin maklumat, teng dina-dina sing maklumat sing diweruhi. Dina-dina maklumat niku inggih menika napa? Tanggal 10 niku sing diwastani napa? Yaumun nahri. Utama ayyam tasyrik. Pinten dinten? Telung dina tanggal 11, 12, 13. Berarti kewan korban niku kudu dibelih teng patang dina niki, Pak. Misalnya tanggal 9 atau dina Arafah jenengan wis mulai belih korban. Sah apa mboten? Mboten. Atau tanggal 14 Dzulhijjah. Mboten. Ya. Tapi kawitane kapan? Kawitane nalika sholat id pun dilampai, Pak. Lan
napa khutbah, berarti jenengan ngenteni bare salat Id lan bare khutbah niku. Niku sing didamel apa, Pak? Patokan. Misalnya jenengan salat Id wis bar, Pak. Terus mulai gak ngrungokno khutbah, juga wedhus langsung dibelih niku. Nah niku berarti dereng mancing napa? Waktu ini berarti jenengan ngenteni bari sholat Idul Adha, terus apa? Bari khutbah aja sampai koko melok sholat Idul Adha tok langsung pelencing mulai cukup golok terus wedhusnya dibelih lah niku. Berarti kawitane napa ngenteni bari sholat Id lan bari khutbah. Dalile napa? Dalile hadis Jundub, Pak. Annahu syahidan nabiyya. Jundub niku ningali nabi yauman nakhir ing dalam dino nakhir atau tanggal 10 Dzulhijjah. Shollan nabi salat summa khotoba, terus nabi khutbah. Mergo salat Idul Adha niku nggih wonten apa khutbah. Terus nabi dawuh, man dhabaha qabla ay yusalliya. Sapa wonge sing beleh korban saderenge salat, fal yadbah maka naha ukhra. Dikangen beleh maneh, Pak. Soale dereng dianggep dados napa kewan korban. Wa ma lam yadbah, sapa wonge sing urung beleh korban, fal yadbah bismillah. Dikangen beleh kelawan nyebut asmane Gusti Allah niku. Berarti waktu kawitane beleh korban, Pak, niku ngenteni napa? Salat Idul Adha ini mari, terus napa? Khutbah ma mari niku. Terus sak niki, nanak jenengan saged beleh kewan korbane piyambak, Pak. Niku luwih apik napa mboten? Luwih apik. Berarti nek jenengan saged beleh kewan korbane dhewe ya dibeleh dhewe. Soale Rasulullah niku napa? Beleh korbane dhewe. Hadis winginane, Pak. Rasulullah niku korban napa? Wedhus gibas loro. Sing karo-karone duweni sungu. Dzabahahuma biyadihi. Rasulullah beleh wedhus loro gibas kelawan asta to tangane piyambak. Artosipun napa dibeleh dhewe. Nah terus pundi? Misale wong wedok gak iso napa beleh dhewe, wong lanang bareng mboten sedaya saged beleh dhewe. Apa angsal taukil? Taukil nemen diwakilno wong liya, diwakilno juru beleh atau diwakilno pani tiangsal apa mboten, Pak? Angsal. Kenapa wong angsal? Soale Fatimah lho. Fatimah niku korban. Sing beleh sinten? Rasulullah. Nabi nalika niku Fatimah dikengken delok maksudnya delok Rasulullah beleh korban. Oleh sebab niku, Pak, sunai to Bu. Nah, misalnya jenengan gak iso napa beleh kewan korban ini, nalika kewan korban ini jenengan dibeleh niku sunai jenengan ningali. Nabi nak saged to niki yang sunah. Nak misalnya jenengan wedi to lunga mboten didelok nggih mboten napa-napa. Nabi sing apik napa didelok maksudnya ningali nalika napa kewan korbane dibeleh niku. Niku nak wong sing mboten saged napa beleh dhewe. Lah nak saged juga saningali ya mesti ningali wong sing beleh awake dhewe niku. Dan doa nih memangnya kita bahas, Pak, jereng niku. Terus saat niki mau kan dino-dino tasrik. Dino-dino apa? Tasrik. Maksudnya tanggal 10 Dzulhijjah lan dino-dino tasrik. Apa kenging beleh kewan korban niku bengi, Pak? Kenging apa itu, Pak? Misalnya malam tanggal 11 atau tanggal 12 atau tanggal 13 malam itu. Niku beleh korban, Pak. Masalah apa betul? Angsal. Berarti orang nek bedane antarane awan lan bengi. Nabi nak beleh bengi kudu sing diperhatikno napa?
ku kedah wonten penerangan, kedah wonten lampu. Nek mboten wonten lampu, koko sing dibelah mboten mboten napa Pak lehere, mboten napa? Lehere iki napa? Mboten lehere tapi kleru sikile dadi gawe kan. Utawi weduse wong liya sing dibelah. Tapi intine mbleh teng wektu bengi niku angsal, tapi sing kedah diperhatikno napa? Kedah wonten penerangan. Soale mboten angsal jenengan mbleh kewan terus menyakiti. Misalnya mbleh napa Pak gak incer pas, kan kok akhire kewane mati. Apa Pak? Tersakiti niku. Terus sak niki alat sing didamel mbleh. Alat sing didamel mbleh niku sing penting syaraté, Pak. Oga untu niku sing saged didamel gaman to, Pak, ya. Utawa kuku niku. Meskipun nak ketok enak sak niki nggih boten mungkin, Pak. Tapi nak wong sing biyen niku mungkin damel apa? Damel gaman saking untu atau saking kuku ini. Kenapa kok mboten angsal? Jelene Rasulullah no, ammasinu fa'admun. Sak temene untu niku padha karo napa, Pak? Padha karo balung. Jadi balung oh, napa? Untu niku padha karo balung niku. Oleh sebab niku balung mboten angsal napa? Didamel gaman kanggo bleh. Soale balung niku panganane sinten, Pak? Panganane sinten? Panganane asu. Panganane jin, Bu, panganane jin. Jin setan niku panganane balung. Iye asu nggih mangan balung. Wa amma dzufur, anapun apa kuku famudal habasah. Niku gamane wong Habasah. Soale agama Islam niku mboten pingin syariate niku nyontoh wong liya. Mau wong Habasah, wong Ethiopia niku gamane saking kuku niku. Oleh sebab niku Rasulullah nglarang nak wong Islam niku mbelih kewan damel kuku. Soale syariat Islam niku kedah nyulayani syariat-syariat liyane. Misalnya jenengan salat nutupi napa? Nutupi lambe. Angsal apa mboten? Menutupi mulut. Mboten angsal, tapi kejaba pandemi, Pak. To corona niku. King napa? Soale niku menyerupai ibadahe wong napa? Majusi, wong sing nyembah api, mboten angsal. Terus kita mboten angsal napa? Sholat nalika srengenge dereng, nalika srengenge terbit to nalika srengenge surup, kena apa, Pak? Soale wong sing nyembah srengenge ibadah teng wektu niku nalika srengenge napa terbit, nalika srengenge napa surup. Makane teng Islam wektu niku mboten angsal kita nglakoni napa sholat. Nah, niku alat sing didamel mbleh, tapi saat niki nggih rata-rata napa mboten masalah gitu. Jelas damel napa, Pak? Peso. Apa sing juleha apa pedangi napa, Pak, jenenge? Ha niku malah landep. Ha niku. Artosipun mboten wonten masalah nggih. Terus saat niki nalika jenengan mbleh niku dungane dispundi ya niku? Niki. Teng hadis e, Pak, sing diwaos kalih Rasulullah niku. Pertama Rasulullah niku maos inni wajjahtu wajhiya lilladzi fatarus samawati wal ard hanifan muslimah wa ma ana minal musyrikin innas salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Niku sing diwaos kados donga iftitah. Tapi nak donga iftitah teng hadis niku mboten wonten inine, langsung buat jatuh. Ya senajan
nak jenengan mau sing damel ini napa pitah napa boten, insyaallah boten, tapi nak teng hadise boten napa boten wonten ini, langsung buat jatuh. Tapi nak jenengan donga pembeleh korban damel ini wajah tu diwawo sampai napa wa ana minal muslimin. Sak badane niku napa jenengan donga Allahumma hadza anni sakit kados niku nggih. Maksudnya Allahumma do Allah hadza iki korban anni sanging kula. Niku nggih angsal Pak ya. Utawa an sapa jenenge sing korban Ahmad ya berarti Ahmad. Misalnya sing korban jenenge Muhammad ya berarti an Muhammad. Nak sak keluargane berarti wa an ahli baitih niku. Utawi Allahumma minka walaka wa an sapa niku. Niku Pak nggih. Wa an disebutna sing korban. Allahumma minka walaka utawa Allahumma hadza an sapa ngono. Nah berarti nek jenengan mbleh kanggo awake dhewe ya hadza an ani ini. Sing biasa mbleh sinten Pak? Ya niku apal Pak ya. Allahumma napa Pak? Lha sing jenengan waos ki dusuti Pak. Allahumma taqabbal min nggih mboten napa-napa. Allahumma taqabbal min. Mboten namung mboten damel Allahumma taqabbal min Muhammad wa ali Muhammad mboten Pak. Soale Nabi Muhammad kan pun korban, berarti jenengan langsung disebutna Allahumma taqabbal min sapa jenenge kados niku. Misale jenenge Ahmad ya min Ahmad, jenenge Muhammad ya min Muhammad kados niku. Tau ditambahi wa an apa ahli baitihi niku. Niku nggih. Soale kan Nabi Muhammad pun mun korban. Nih. Nah memang tak teng hadis ini kados niku Pak, tapi Nabi Muhammad donga kados niku kan nalika Nabi Muhammad korban itu. Tapi nak jenengan kan napa beleh kanggo korbane jenengan, soale umatnya Nabi Muhammad mboten diperintah ngorbani nabine. Sakti mawon napa mboten? Ya niku nggih. Niku. Tapi nak misalnya gak apal dungane, wis penting niat niku wis cukup nggih. Islam niku kan ayo to, Pak. Sebenarnya niate niku korban di nak patungan yo berarti wong sing melok kuwi yo diniato teng ati kan wis cukup. Ya meskipun mau misal niate kok gong pas, insyaallah tetap diterima ya. Tapi nak iso yo bos sesuai niki Pak. Soale niat niku kan teng ati niku. Tapi sing di nalika Nabi Muhammad beleh mau Allahumma minka walaka niku. Terus wa an sapa? Atau Allahumma hadza an sapa niku nggih. Terus bismillah wallahu akbar. Niku nggih. Meskipun nak teng madzhab Syafi'i niku beleh kewan korban nggih disolawati ya. Tapi nak teng Muhammadiyah mboten. Soale perintah mbleh kewan niku namung damel napa asmane Gusti Allah. Meskipun nak teng fikih Syafi'i niku nggih mau selawat ing atase Kanjeng Nabi niku. Tapi nak teng tarjih mboten wonten nggih niku. Soale mbleh kewan mbok korban utawa mboten korban niku namung nyebut asmane sinten Allah mawon. Nggih niku nggih. Nah, takbire wonten Pak. Bismillah wallahu akbar. Dadi jenengan bismillah wallahu akbar iku kan takbir Pak. Tapi nek liyane padha takbir nggih mboten napa-napa. Soale napa?
Waktune waktu takbiran. Kan dina tasyrik, Pak. Dikengke napa? Mengagungkan ngateng ngatake mau takbir. Tapi niku jenengan beleh kewan to mboten beleh kewan takbiran tetep angsal. Jadi nak takbirin yo mau bismillah wallahu akbar niku nggih. Terus abad ini ku Rasulullah beleh nih. Nah sing jenengan mau nggih wonten dungane Pak, bismillah Allahumma taqabbal utawa Allahumma taqabbal min sapa nembe napa? Bismillah wallahu akbar. Diwolak-walik mboten napa-napa. Biasanya jenengan apa Pak? Allahumma taqabbal min, tapi mboten usaha tambahi Muhammad. Allahumma taqabbal min sapa misale? Nak pitung wong ya disebut sapa sing urunan. Terus napa? Terus napa Pak? Sampeyan. Bismillah wallahu akbar. Kados niku. Nak sing niku mboten wonten hadise nggih. Meskipun maksudnya bener. Tapi kan sing wonten malah ini niku Pak, jenengan pun kan merapal. Ini wajah tu berarti jenengan kawiti ini wajah tu sampai napa? Wa ana minal muslimin. Terus Allahumma taqabbal min sapa disebutno. Terus bismillah wallahu akbar niku pun cekap nggih. Jadi napa wajah ini wajah tu sampai napa wa ana minal muslimin. Terus napa Allahumma taqabbal min sapa wae. Terus bismillah wallahu akbar niku sing paling naik Pak. Jadi urutane napa? Ini wajah tu wajhiya lillazi fatara samawati wal ardh hanifan muslima wa ma ana Pak. Minal musyrikin inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Terus napa? Allahumma taqabbal min siapa? Sopo. Terus bismillah wallahu akbar. Berarti nak beleh sapi kan pitung wong ya disebutno siji-siji ne niku. Oh. Nah niku. Niku nggih dungane. Nggih. Yang jenengan nalika napa? Sadurunge sapi dirbu niku diwaos mawon. Kan mboten kudu pas rebu. Tapi sing bismillah wallahu akbar kan kudu pas pas rebu niku. Niki hadise niku falamma wajjaha nalika sapine diadepno kiblat. Berarti sing diwaos Rasulullah ini wajah tu niku nalika ngadepno sapi ta wedhus teng arah kiblat. Umumnya Pak, napa sirai sapi atau wedus di saleh pundi Pak? Kidul tolar Pak. Kidul kene apa kayak kidul Pak? Supados napa lehere gulune sapi sing tengen ning sing ning dhuwur Pak. Soale mbleh niku kan bareng ape? Berarti sing tengen dhisik. Oleh sebab niku napa disaleh teng kidul. Saya ketiba mi nggih. Terus dia depno kiblat. Lah niku nalika jenengan ngadepno sapi teng arah kiblat niku mos napa ini wajah tuh. Berarti diloloni Pak. Diloloni kan gak kudu napa ngenteni sapine wis siap ngono. Lah nalika pun siap mau menghadap kiblat terus napa bismillah wallahu akbar niku. Niku nggih. Kan nayoh Pak, sedoyo pun hafal tuh ini wajah tuh terus napa? Sampai wa ana minal muslimin. Terus Allahumma taqabbal min disebutno. Nah, utawa Allahumma hada minni wa minka dan malah angel Pak.
Damel sing jenengan umuk. Niku kan wonten hadis sing Allah mataqabbal. Allah mataqabbal min disebutno tiyang sing korban. Terus nak penggoro napa? Bismillah wallahu akbar. Mboten usah mau selawat nggih. Meskipun umumnya teng masyarakat mergo nderek madzhab napa? Syafi'i niku diselawati, Pak. Jadi mboten cekap bismillah tapi Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad biasanya kados niku. Tapi nak teng tarjih cukup bismillah niku. Nggih. Pun nggih, jelas nggih. Sami. Allahumma taqabbal min niku kan Allahumma du Allah taqabbal mugi-mugi panjenengan nampi min sanging sinten. Artosipun niku. Allahumma du Allah taqabbal mugi-mugi panjenengan nampi maksudnya nampi i badah min sangking sinten kan itu makanya sangking Ahmad sangking Muhammad sangking sinten kan itu gih disebut no nama anak sing di akikoi nih tapi misalnya teng ati mawon niku nggih cukup nggih tapi nak jenenge niku mboten wono. Enggak tapi nak kurban niku kan wonten memang Rasulullah ngucapno Pak. Makane sun sunah tapi nak misalnya mboten namung bismillah wallahu akbar ya insyaallah tetep dadi kurban. Tapi nak jenengan pengin luweh apik ya mau dungane ini wajah tu sampai wa ana minal muslimin terus napa Allahumma taqabbal min disebut nawange terus bismillah wallahu akbar niku niku cara mbleh kewan korban. Monggo niki nak wonten sing ditangketake saderenge kula lajengaken nggih monggo Pak. Napa, Pak? Nak sakliyane kurban niku namung bismillah niku pun cekap. Tapi nak jenengan tambahi bismillah wallahu akbar nggih mboten napa napa. Tapi sing paling penting bismillah cukup niku. Terus ndi, Pak? Gak nak beleh ni kan namung bismillah jenengan kewane dihadap nonawa arah kiblat cukup bismillah jenengan tambi wallahu akbar gih mboten nopo nopo nak wonten dungo sing dawa dawa ni kan biasane gawean dhewe Pak ni terus dungo koyok solat usolimu macam macam ni kadang jenengan bingung juga gak apal dungo ni piye carane beleh kewan. Nes pokoknya jenengan nangger beleh kewan bismillah niku jelas dadi Pak. Jelas tetep halal. Ndak justru sing donga dawa niku Pak. Niku nggih mboten wonten hadise niku. Kadang yo disalahpahami Pak, dek biyen sing apal mok mudin tok e, makane nek gak beleh mudin niku mudin yo ora. Jadi ditendeni Pak. Padahal langgar wong muslim beleh maos bismillah iku halal niku. Jadi nayoh kados niku Pak. Nggih. Yang satu keluarga atau satu orang yang namanya mboten yang berkorban mawon niku. Umumé nek wong korban niku kan atas nama kepala keluarga kene napa? Soale kurban niku ibadah maliyah, Pak. Ibadah rupa harta. Dalam Islam kalau ibadah harta itu biasanya dibebankan siapa? Kepala keluarga yang ngasih nafkah. Makanya laki-laki nak nikah wajib apa, Pak? Bayar mahar. Terus winginane kan pun kita bahas ya. Nalika kita bahas poso. Nak enek wong lanang wedok ngumpuli bojone teng awan dina Ramadan kafarane napa, Pak?
merdekake budak terus napa? Poso, napa? Poso rong wulan muput gak leh pegot terus napa nguwai mangan swidak wong miskin. Ya padahal sing kumpul niku kan lanang wedok. Apa karo-karone kewajiban bayar kafarah? Pinginane jawabane napa? Mboten, sing wajib namung sing lanang. Kenapa kok sing lanang? Padahal sing wedok ya pingin padha wae. Kenapa, Bu? Soale wonten kaitane kalih harta. Makane nek mung kowe madzhab Syafi'i lan sing niki sing dipilih kalih tarjih, sing wajib bayar niku namung wong lanang. Tapi nek mung kowe madzhab Malik ya padha mbayar e wong sing wedok ya pingin kok. Ora mung sing lanang. Tapi umumnya niku nak napa ibadah sing enek hubungane kali harta niku ditujukan pada kepala keluarga atau orang laki-laki. Makane teng hadis iki napa kana ana arajulu wong lanang fi ahdin nabi ing dalem mangsane nabi yudhi bisati beleh wedhus siji anhu kanggo awake dhewe wa an ahli baiti lan kanggo keluar. Dan hadisnya muni rojul, kenapa kok rojul? Ya umumnya, sing dados kepala keluarga ini ke wong lanang, sing nafkai ya wong lanang. Makanya sahabat Ayub Al-Ansari muni arojulu ora wong wedok. Niku nggih, niku. Berarti cukup apa? Mau kan siji wedhus kanggo sak keluarga, berarti namung napa? Misale bapake ya bapake mawon. Tapi nyukupi anggota keluarga sing lindunipun niku. Nggih, niku nggih. Wonten lindunipun? Nggih, monggo Pak, nggih. Menawi kebutuhan yang kelompok 7 orang ya. Nggih. Ini seumpama dari 7 kelompok itu ada satu orang yang istilahnya patungan sama saudaranya. Maksudnya gantian untuk tahun ini Pak Syukur sama saya. Niku namanya arisan, Pak. Sama dengan arisan atau pinjaman. Gitu. Misalnya jenengan kalih keluargane, kalih sawo sederek jenengan. Gantian tahun ini, misalnya jenengan bayari derek jenengan toh. Terus ini. Niku sama dengan arisan atau pinjaman. Korban arisan hukumnya itu seperti angsal, gitu. Sah selama antarodin, selama napa sukare rela enggak ada paksaan. Wong padha relane to Pak. Berarti jenengan nak bayari derek jenengan padha karo jenengan minjami derek jenengan. Pinjaman niku sah napa mboten? Jenengan utang duit karo wong liya dige tuku apa Pak? Misalnya kebutuhan. Sah napa mboten transaksi niku? Sah, berarti korban apa mau arisan atau pinjaman niku angsal. Makanya nak teng kantor potong gaji niku Pak, biasanya kantor nyilei duit kok potong gaji. Nah, teng RT biasanya wonten napa arisan korban. Arisan korban niku hukumnya sah Pak. Jadi selama apa saling ridho sah, tapi nak membebani niku sing luwih apik mboten Pak. Makane nak jenengan pingin arisan golek wong sing kira-kira mampu ya. Aja wong sing ekonomine gak jelas jenengan peksa melok. Golek anggota sing ana apa? Ekonomine mampu, sawai yombo kira-kira iso mbah bayar. Terus wong ekonomine gak jelas jenengan peksa, dawi kok malah ngabut. Ngaboti. Lah kan jenenge wong to Pak, kadang seneng napa? Maksudnya sing duweni potensi kesanggupan napa? Bayar arisan. Kok kena wong sing ekonomi wis susah, ya wis nak jenenge dhewe metu terus bareng wis gak gelem bayar. Jenengan gak sing rugi, Pak.
Niku soalnya jenenge wis metu e. Niku nggih. Monggo lintunipun wonten napa mboten, Pak? Nek mboten niki kan minggu ngajeng niki kepanitiaan kurban niki paling penting, Pak. Nah, kok nak dibahas sak niki kon jenengan lali kabeh terlalu akeh. Monggo wonten napa mboten, Pak? Wonten-wonten nggih. Nggih monggo, Bu. Korban kanggo wong mati, Bu. Asalipun mboten korban kanggo wong mati. Niku pun wonten fatwa tarjih, Pak, to, Bu. Korban kanggo wong mati senajan umum teng masyarakat to nggih. Biasane permasalahan napa korban kanggo wong mati, terus napa gak wani korban sak durunge akikoh. Kan kados niku, Pak, ya, teng masyarakat. Akikoh dhisik lagi korban. Sino harus pindah, korban kanggo wong mati niku mboten angsal. Tapi kejaba terpenuhi kalih syarat. Sing nomor setunggal napa? Tiang sing pun kapundhut niku nate wasiat. Nate napa? Wasiat. Nalika sik urip wasiat teng keluargane, nek aku mati napa kurbani beliau wedhus misalnya. Tapi beliau wedhus kanggo kurban lho, mboten beliau wedhus. Utawi piyambake nate nadar, misalnya. Nadar nak duweni hajat, hajate kabul bakal napa kurban dilalah sak durunge nadare dilakoni dak piyambake pun kapundhut. Lah nak sing nadar niki, Pak. Berarti jenengan nak ahli waris. Warisane niku kedah napa, Pak? Dipotong biaya kanggo memenuhi nadar sak derenge dibagi no. Soale napa, Pak? Nadar niku wajib. Tapi nak wasiat niku kerek kesanggupane jenengan, Pak. Misale bapake tau wasiat terus jenengan dereng mampu korban. Kan yo napa? Tingkatane jek napa? Jek wajib nadzar. Apa maneh mau wasiate wonge gak ninggalno napa? Warisan. Tapi nak nadzar niku berarti kudu harta warise napa, Pak? Dikurangi kanggo napa? Memenuhi nadzar mau. Lan termasuk wasiat niku. Nak misale ninggalno napa? Warisan niku. Niku nggih. Tapi nek mboten wonten napa? Wasiat mboten wonten nazar niku mboten kenging. Miturut mazhab Syafi'i nggih kados niku. Cuma kula sing gawok niku, Pak. Teng masyarakat niku kan jere derek mazhab Syafi'i, tapi kok gak padha niku. Aku ya bingung ini. Ki melok mazhab Syafi'i atau mazhab liyane. Nek mung mazhab Syafi'i korban niku kudu kanggo wong mati niku angsal, tapi napa kudu ana wasiat to nadzar mau. Terus ini nomor kali masalah akikoh kalih korban. Jadi korban kalih akikoh niku meskipun nenek persamaan lan wonten napa, Pak, perbedaan. Tapi sing jelas korban niku ibadah dhewe, akikoh ibadah dhewe. Berarti nak jenengan dek biyen wong tuane kok gung mampu atau wong tuane gung pate o ngaji sehingga napa, Pak, jenengan lahir kok gak di akikoi. Nah rumah sekolah, Pak, akikoh niku kan nembe to, Pak. Cilian kula wong akikoh niku juwaran ya nggih to gak enek, Pak, ya. Paling rata-rata jenengan iki riyen nggih mboten di akikoi. Wong kula nggih mboten di akikoi. Nabi akikoh niku kan yaumu sabik dino kaping pitu sanging kelahirane bayi. Niku hadisi kan yaumu sabik. Maksudnya kewan sing dibelih yaumu sabihi to dino kelahirane bayi. Meskipun teng madzhab Syafi'i niku akikoh niku mboten namung dino
kaping 7 Pak, nek gak iso tanggal 14, nek gak iso tanggal 21. Nek gak iso sampai wong tuane mampu, sampai anake balik. Nek gak iso, nek wis balik berarti anake sing ngakikoi awake dhewe, soalnya wis iso golek nafkah. Dalile napa nabi niku ngakikoi awake dhewe mergo gak diakikoi kalih wong tuane. Nabi hadis niku dhaif, bahkan la asla lahu gane apa sumberi. Makanya nak teng tarjih mboten di damel. Oleh sebab niku Bapak lan Saudara nak riyen jenengan dereng akikoh, ya berarti nak saiki korban ya memang wis waya korban. Wong dhek biyen bapake atau ibuke mboten mampu atau mboten ngertos nenek tuntunan akikoh nalika napa dina kaping 7 saking kelahiran, berarti nak wis ya wis kados niku. Berarti saiki wayahe wayahe korban niku. Tapi nak teng masyarakat kadang dikongkon akikoh dhisik, Pak. Utawa digabung korban pertama niat akikoh kalih korban niku nggih mboten wonten. Kejaba kejaba, Pak, to Bu. To Bu jenengan babaran lairo anak pas dina-dina korban dan niku kados jenengan poso Sawal teng dina Kamis to Senin oleh ganjaran loro, tapi niate si siji dan niku. Niku, nak kados niku angsal. Pun cekap nggih. Mboten wonten lintune pun. Wonten nggih. Insyaallah mengge kita lajengaken napa kepanitiaan kurban iki sing paling penting nggih. Mungkin napa takmir sing nom-nom iku teko, Pak. Ini kan kepanitiaan. Koko jangan-jangan lah panitiane dhewe gak ngerti napa tugas dan fungsine. Misalnya jaluk jatah, Pak, ya. Nek gak dikei kulit yo gak gelem. Terus mendi, niku insyaallah mungkin kita bahas minggu ngajeng. Kita tutup kajian kita kelawan mausan hamdalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.